mandecik. Melahirkan lagi. Iki ning di bojone iki, bojo. Oh iki. RSJ. Boneka. Gurung ketok. Rasane kok ngopo? Sakit. Wes siap. Wes siap kok gurung iki. Meh. Ayo musike maneh ae. Katon. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Burung kena jukuk. Ki ngintip tok iki. Wis ora ninangani. Ninangani. Panti asuhan iki dune. Oh iya Gunung Ramu. Gunung Ramu apa kek? Gunung Sawu. Wis ngetip iki, ngetip. Wah, gede banget iki. Ket mau kok kondok tok kuwi. Gede dawa iki. Iya. Kudu anak nek iki kudu anak asli. Ireng iki, ireng tenan. Kayane terong. Kaya apa yo? Wis saiki iki kudune iki nganu penanganan medis iki. Ya tak gorono sik yo. Iya. Aku mbok tinggalen ning ngene. Wah, isin aku iki. Piye mbok iki?